diselani sik Mbak Eka karo saiki awake dhewe Mbak Yu ditimbali karo Biyong. Ya. Iki akeh pemundutan Mbak Eka. Nggih. Ya. Kene iki ana pemundutan saka iki saka Bengkulu ya ana kuwi saka Bu Sopi. Sinten menika Bu Sopi? Kuwi njaluk taman taman jurung iso digameli ra kuwi? Lah sapa? Madake rupa. Nah, iso. Madake rupa. Nggih, Pak. Gameli iso. Saged. Yo. Kowe yeah. Iki jane ayu lho, kok ndak madak rupa ning tamang juru. Lah kan ning siji sing marahi aku geting yo. Ngapa sih? Wong aku wis diceluk karo Biyung, Mbak Eka uget-uget karo Mbak Yu Suranti. Lah kok awakmu panggil telat. Tak kandhani. Lah kowe ra mau wis kesepakatan. Jare engko nek dipanggil, kowe nek urung kesepakatan kita berdua ki aja maju ngono. Jare kesepakatane dipanggil duo ee. Duo ee piye? Eka karo Eka iki? Eka karo Eka. Duo, duo ee. Mambu. Kok iso kaya ngono? Wong panggah klenah, klenu ayu tapi kupingmu ketoke rada sudo rungon kok yo. Sudo rungon nek iso dicelok Mbak Yu Libo. Ora mung sudo. Nek jenengan ngertos napa? Ora mung sudo. Niki sudo rungon, niki kuping antara siji dan sijine niku konslet lho niku. Nek sudo kan kurang. Nggih. Iki blas e. Lah nggih kula buktekne napa pripun? Heeh. Buktekne apa sih? Perlu pembuktian apa? Kupingmu kiwarun tengen iki wis genah beda. Wis genah lah ya. Iki. Lara, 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 Iki Lara, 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 Lara. Ayo kenal nak kupeng, kupeng silian kui. Kupeng silian kan demet kupengku, yo iki Lara iki neng kene cemental neng kene. Sing kene, Lara pora. Coba sing kira Lara Lara to. Ora. Aduh. Lara, Lara. Kenal nak kupeng silian kui. Jenenge padha eka ning ning bido. Kupengku kaya angka 10. Ika, Ika. Pak. Iki dirawuhi karo Gusti Benowo barang. Ndi e? Lah ndek ron. Wis awas menek nganti kan. Nika mengke-mengke ndak jenengan kalah saing. Gusti Benowo. Ayo. Napa Gusti Benowo dijak dolan teng jero? Anu, Mbak Eka. Nggih. Dibakeke sik Gusti Benowo. Oh nggih. Melu jeng rawuh ti Gusti Benowo. Ndi to? Pundi, Pak? Aku sing nyulineng kene. Pundi Gusti Benowo? Neneng nguri amoh ya ya ora kersa kok nek mung ngundang iki kaya ngundang sapa amoh ya sing ngatur iki sing apik. Lah carane kepriwe nek nek aku ora nggo Gusti. Ora nggo cara wis sak karepmu wis caramu wae. Ayo taman juruk sik aku. Taman juruk. Anu bajuku selak nyeset e. Napa nih? Bajuku ki lho nyeset. Nggih kok sakit ketinggalan iki. Lah kene iku jane kan kaya wong gawe martabak kae lho, Kak. Sing aja karo cepret ngene iki lho. Kan kok malah molor. Lah mbok kira adonan kok piye kok gawe martabak. Wis. Serasi banget. Serasi tur kompak. Iki ngeten iki pasangan idiot. Kok idiot piye? Ideal. Lah kowe iki ya ora ngono kuwi wit noki aku ngadeg mbok kowe ya ngadeg kok ngono lho. Dadi diteruske Jogja istimewa. Nih, yo, Jogja istimewa yo, Jogja istimewa ning Mbak Yu ku siji ki ra penak omongane. Ora penak piye? Jare omongane aku ket mau ngadeg. Aku ket mau ngadeg kok kowe lungguh wae. Kuwi lek mesti ngelokke mergo dedekku sing sakmene to. Ngeyang kowe ngelokke aku dedekku cendek to. Iya ta? Oh kowe gur sakmene iki to. Lho, kowe apa ora ngerti? Saiki kemajuan ning jaman, jaman saiki dalan raya kuwi wis dibangun jalan tol. Jalan tol. Ya, jalan tol kuwi untuk memperpendek waktu dalan dawane kaya ngono ki sing digoleki apa ben cendek wektune ben cendek nah iya mosok mosok Pak Yanto ya sing digoleki cendek lho ya iya makane tindak saka Jakarta rene mesti goleki wektune sing cendek lewat dalan tol kacang panjang kacang panjang ya apa kok ora mau pangan lonjoran dawa ngono ae ora pura keloloten kowe hooh ya lemletek ame kok dadak mau putel-putel bendek. Lah ya ben ora ngloloti. Ha iya, aja nyepelekno wong ndek. Ngene iki aku karo awake dhewe budal ning Jakarta. Bisa sok ditimbali Pak Yanto. Iya ta. Ngono malah penak kowe ngejak aku. Lah ngapa kok penak? Kowe dadak tuku tiket siji. Kok tuku tiket siji piye tetep loro kok. Kowe lho kok iso loro? Lah ya kamu kan satu orang. Aku rasa. Lho kok rasa? Aku kayak bagasi amot. 3 tahun iki kudu tiketé full. Penak.
pripun, Pak? Loh, 3 tahun itu dewasa belinya tiket. Oh, bener, 3 tahun itu dewasa. Iya. Loh, aku malah remuk aku dipadani 3 tahun toh. Berarti jarang beli tiket kuwi. Oh, iki ngintel teng buntut pesawat toh, Pak? Apa enek mumpung-mumpung itu. Wis. Engko kuwi ana sing ngirim kuwi ya. Nggih. Disawer dikirim kuwi engko nek Jogja istimewa. Niku saestu, Pak. Heeh. Kowe duwe rekening listrik ora? Listrik piye to? Nek Mbah Waluh mau, Mbah Waluh ya mau karo Pak Sarwono dhek wis duwe rekeninge. Wah, kula sing dereng. Ya engko tak jalukke. Yes. Listrikmu tulisno kono. Jogja istimewa. Nggih. Rekening listrikmu jenenge kene kono. Jogja. Niki kersane memanfaatkan kanca-kanca. Lah. Gak man. Jogja istimewa. Nek kur ki apik kok. Berdua. Nah, nek Solo ki nek nek suarane elek pales ketok, nek rame-rame iki kuri ora ketok. Ketok nggih. Yo. Ayo, Dek. Ayo, Mbak. Iki berdua ini, berdua ini. Sama Mbak Yayi, yo. Mbak Yayi, terus Mbak Si, sebenarnya asmane Mbak siapa? Marta. Mbak yeah. Marka, hah? Marka Dalan. Marka Dalan apa? Marga, Marta. Lihat aku kupingmu ta. Iki jeneng ayu lho. Ngapa? Budek. Ya ben timbang kowe. Apa? Siji kuping kiri, siji kuping wedhus. Ra iso, kupingku normal. Alah kene. Apa? Kire wedhus lho, siji kuping kire siji kuping wedhus. Der nah, arani kupingku bojo ngono lho, mumpung ora diselani kupeng ora ngelokne aku berarti apa coba atas kupingku nek kupingku waras ya toh waras no asmane Mbak Sinten Eka saking pundi saking Kebumen ayo wes varian sik kok ya ta kupingmu ki kupeng ora normal. Kate kok iso. Ora iso. Pak Yanto ya, Pak Yanto tak tes. Mesti piyayine prasaja mesti sehat lah. Pak Yanto. Wilujeng dalu. Lah mesti tak bagike bagike meneh. Lah. Ora apa-apa. Yo, pindho. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Menika ringgitan wonten Ngawi minangka acara Minggu Legen nggih Pak Yanto. Leres. Lho, cetha omongan karo Pak Yanto awakmu, Mbak Eka Kebumen. Iya. Selamat malam. Yo, selamat malam cetha no. Saka Kebumen jam pira? Jam 3. Ayo siapa ya? Hah? Ayo gimana? Ya wis siapa? Lah, terus nek kupinge budek ya ta? Kupingmu budek. Kowe iki ora cetha omonganmu kok. Lah coba aku iso njawab. Dek Eka. Nun. Kowe mau teko kene jam pira? Jam 7. Mau mangkat karo sapa? Karo bapak to. Heh. Ya ayo mangkat jam 7 terus teko kene jam 8. Iya ya. Saka Sragen numpak kendaraan. Ngawur iki ya. Ayo. Ora diselani. Selani. Angel lho dagelan wedok padha wedoke ngene iku angel lho. Pak Yanto. Iya. Sarange yo. Pak De Marwoto rene lho. Endi? Kae Nyanderson. Kayak Narso, eh? Narso putra pendowo aku. Oh, lamprong ngasih podo. MA. Iji. MA. MA. Kalau Pak Dimaroto kan MA. MA. Merongosih acek. Merongosih acek. Dereng ya. Ya, ini urung anul ngidam sari. Oh, ngidam sari. Ya, ngidam sari ini pemundutnya karo anu Kadang Gunung Mas Haryadi. Oh nggih, Pak Mundut. Piantune iki asli Ngawi. Oh nggih. Beliau sekarang Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan. Lah, menika Pak Mundut napa panyuwun, Pak? Iya, Pak. Iya, loro-lorone iso. Loro-lorone. Jadi ngidam sari. Apa bedane ya. To yu kok Pak Mundut piye beda nek Pak Kagem Pak Haryadi. Pak Mundut ya. Iki beli. Oh, Pak ya. Mundut iki beli. Nek nyuwun jaluk tak. Ya. Engko oh, gampang tak jaluk ke kuwi. Ya. Ayo nganggo bawa. Bawane Eka uget-uget. Engko sing nyekar Mbak Eka Suranti. Nggih. Yo. Mangga. Monggo. Dunia fragmen golek wong bagus. Suara gandang napasé longgar. Lagi. Ngono. Kowe dadi wong lanang piye? Sementara sik ngono. Sementara. Aku dadi wong lanang. Kowe dadi wong lanang. Eh, tak goleke gelem. Sinten? Akehe Brimo kuwi sekalian ku ganti aku. Panggilan munggah kok. Pak Brimo. Endi ta iki? Endi Pak Brimo? Panggilan kepada Bapak Srianto Brimo.
Jadi walaupun dalang ya dipanggil kon Prahmen kok. Kon Prahmen sini pandangan. Dalang panggung Pak Brimob. Gladi bersih kok arep mayang lho. Nek ora nek ora wani ya diganti bawah loh gitu. Bawah loh. Bawah lu ya. Alah. Pun mriki entene piye. Jejak wong ayu. Etok-etoke dadi wong bagus ngono lho, Pak. Kok etok-etoke piye to? Heh? Mbah lu ya bagus to. Kuwi nom-nomane kaya Werkudara lho. Napa nggih? Wah. Jalah ya. Raden Arya Werkudara. Jan rambuté. Lah yo Bratasena nom-nomane gondrong itu. Ayo. Wisen iso tak dalake mengkari rambut karo umur nduk karo rezeki. Ya, wong as, ayo. Nggih, wong ayu kok wong as. Wong ayu, wong Jogja sisih gunung. Nggih. Ki nek muni bayem ki basem. Oh, nganggo sem. Nek muni bayung ya basum. Oh iya. Nek muni ayu ya cantik. Monggo. Dhe wong bagus ya, Mbak. Beda, ya wong prengus, wong bagus. Prengus ki berarti mangan iwak wedhus. Doang bagus. Kepiye diajeng garwane pun kacang. Anu pun kacang. Iya, kakang. Ngeten lho diamput. Ngeten lho Kak, dia kok diamput. Gegermu kok kaya blabak maoni ngene to jajuk ngene. Ngene iki jenenge wong subur makmur mari paloh jinawil. Gegere anget ki medhe ndoke akeh. Ayo. Apa wong wedok duwe ndok? Apa gur lanang tok duwe? Ya biasane dodol sego goreng kakeke wong lanang lho. Ayo. Aku nganggo kanca mripat plus iki. Nggih. Iki nonton apa-apa saya gede. Nalika tak nggo sepisan iki jejer bojoku kelakepan iki kaya reduntal boyo. Ya aku mlayu. Ning aku wis biasa nonton kowe dadi meng kaya lawang mengo. Ayo. Sepade. Bojone iso kaya duntal boyo iki maksudnya piye? Lah nek kelakepan iki ketoba banget to nek aku kanca iki kok lemu aneh. Iya. Ayo nduk terus ke Sayu. Suarane karo kadel sawah. Jane sing cocok bawa nyidam sari ngendikane suarane jos ki Gusti Benowo. Nggih to? Lha napa piyane? Oh iya. Diaturi tindak Gusti. Gusti. Apa? Setunggal bawa ke mau Gusti Benowo. Maka bawa nyidam sari niku swantenipun Gusti Benowo no. Nabi bawa nyidam sari. Monggo Pak Gusti tindak wonten pang Pak Gusti. Nek Gusti yo Gusti tok ora Pak Gusti. Nggih. Monggo. Rampung nek saiki. Menika mengipun. Nah nek iki anu duh wong bagus tenan Mas. Nggih. Sugeng dalu Gusti Benowo. Sugeng dalu midalang. Niki anu Mbak Eka Suranti tadi kok mimpine dikira anu dikira Pambah Waluh tadi guyon. Loh, estu kok iya. Sampun nate mangerten bilih Gusti Benowo lenggah. Mila menawi nyidam sawrene persisipun plekipun swantenipun nyuwun pangapunten mboten tegas ngicalaken pakurmatan Gusti Benowo ngono. Mbak Waluh dalem dibagek kesik Gusti Benowo. Nggih ngaturaken wilujeng dalu Gusti Benowo matur sembah nuwun rawuh panjenengan nggih. Aku ora wis matur to kula niku kepengin nonton wayang. Lah mboten napa-napa kalih nonton ngeten nggih seget monggo. Nonton wayang iki nek teng tengah to, Gus. Ngaturaken kasugengan panjenengan lan sedaya ingkang sami rawuh. Sugeng dalu rawuh wonten ing wilayah Ngawi. Lersan ing ngasta menika dudu bangsane wong lumrah. Lah kok saged? Ha nggih ngoten. Seorang pejabat tinggi kersa ngasta ning dunia pedalangan. Oh ngaten. Itu sebuah penghargaan bagi dunia pedalangan. Tepuk tangan kagem. Nggih. Panjenengan. Dalang niki dalang kerusuhan Pak Gusti. Mboten dados ngaten iki. Kados panjenengan menika pantes tinulodo amargi jarang arang-arang biaya ingkang sampun lenggah wonten ing nginggil tasih kersa nggelut utawi nggilut dumateng kabudayan utaminipun ringgit purpa.
Namung panjenengan mboten lepat amargi wonten ing Karang Pradesan. Wayang kulit menika tasih sangat ditresnani kalian warga masyarakat. Amargi hiburan wonten dusun ngadusun nggih namung menika. Nggih. Tur relatif menawi wonten ringgitan menika kondusif aman. Nggih. Mboten nate wonten keributan dan lain sebagainya. Dereng nate ya. Oh, jejeran kok terus anteman niku dereng nate. Monggo. Nggih. Badhe ngersakaken nyekar. Ngidam Sari nggih menika bawa. Ngidam Sari. Oh nggih. Kok lajeng men napa to awakku dhewe? Dumugi apa to awakku dhewe? Apa awakku dhewe? Nawe panjenengan mboten kersa dhewe nggih kula kancani. Mosok gur awake tok ndase ra ketut. Ampun. Awake dhewe iki awak sak ndas lho. Kok kabeh berarti. Yo komplit omongne sisa. Malah tembung kok awak sak ndas. Komplit lho Ti, komplit lho Ti. Komplit. Komplit. Kula mboten saged nembang nggih. Nggih maca-maca puisi. Monggo. Apa anak Gus Ibnu? Mbak Eka tadi bilang, iki sing ngimbang kalau kanu Pak Dalang kalau dengan Gusti Benowo ini klop cocok imbang. Nggih. Yeah. Sinten? Kula. Iya. Yeah. Suarane. Oh, yang bisa mengimbangi pintingane sepiro suarane. Nik no no. Datang kinggang apa to awakku dhewe? Apa to awakku dhewe? Apa to awakku dhewe iki? Apa to awakku dhewe? Dereng dumugi. Dereng sandase. Apa to dereng dumugi kinggang? Monggo. Atau anu Gusti dari depan. Nggih. Dari saking depan aja enggak apa-apa, nggih. Dari buri, depan monggo. Buri kancingan saking ngarep mawon. Suara swanten kula ora diserak. Nun sewu kula dalu kula nyambut damel wonten Madiun. Nggih, serak-serak basah itu kayak suaranya anu du, gitarolis dulu. Penyanyi oh, gitarolis itu kan disukai orang karena serak-serak basah. Nggih. Piye iki? Duh wong ayu. Iya betul dari depan Pak Eka enggak usah. Dari depan. Karek kene manut karo sing bayar. Dari depan nggih. Kalau mangsamu kuwi ra bayar kok ngakon. Kok bayar apa bengi iki jenengan tanggapan. Nggih, panjenengan leser anu leres niki kok ngoten monggo. Pepucane ati kaya ngene wong nandang asmara apa mung awakku dhewe. Baika apa mau digandrung apa Baika berani enggak dalam yo ini kan Ngidam Sari kan dramane wong jatuh cinta nggih nah ini nek di panggung itu kan plat kuning nggih. Jadi ya diimbangi. Milik umum. Ora dhewe, ora dhewe Kang Mas, ngono karo Jawil. Gunen rebutan. Mane ora ayo. Ponti jenengan milih sing Eka niku napa Eka niki? Milih. Lho kowe sing imbangi. Wis rasah milih Eka iki, milih kabeh se lho cepet malah. Nek iki saket cekele mesti apik. Ya kono ya kene iki isih apik kabeh. Kok kono kene wis salah siji ta. Oke ora milih gur rawukan. Monggo. Ayo Kak. Ora dhewe di ora, Kang Mas. Ora dhewe Kang Mas. Aku ning kene. Panjenengan mriku mboten piyambak. Kula wonten mriki ingkang nah. Sagah krecange dipun anu panjenengan Kang Mas terus jawil. Kuwi ora jawil kuwi dulit. Kakang, mbok bilih panjenengan kersa monggo kondur wonten dalemipun kula ampun wonten dalemipun Nimas. Mergane wonten mriku meski mengke jenengan gak telen lho Kakang. Wonten sak Kakang Mas. Ya iki. Temene aku kuwi wis ora iso gandrung karo wong wadon meneh. Lajeng dos pundi kok mboten gandrung karo Nyai Estri? Kados menapa? Jalaran umurku kuwi wis tuwa. Kekuatanku wis ora iso ngatasi karo piyayi-piyayi kaya ngene iki. Pun mengke nek kalih kula mengke ra saged ngatasi. Pun nek kalih kalih mriku niku angel niku kecendheken. Lah nek kecendhek ya dibawahi. Neng tenane asline nggih Mbak Eka ora peh enteng jenengan. Kula niku nek kon milih sing dhuwur, pilih sing cendhek. Lho, sebabe. Nek mbopong barangan rada enteng. Lho, ora dibopong adohi tas kresek sedeng kok. Ya ora nek diadohi tas kresek. Nggih, nggih. Monggo, bola cengaken. Monggo, Ti.
Duh Dewa Jawa Tegung Welas Maring Wak Mami Besok kapan katekan Jejer lan wong ayu Pindo mimi hamin tuno Oh tanpa prau kurang selarik Gusti Pamaniro Umpama nakodo Umpama iku nakodo Tanpa welas saksat sarahing Jolotri Nidam sarias Moro Luar biasa tepuk tangan Luar biasa yeah. Suarane gandang napasi landung piantune gagah gedhe dhuwur nggih pamane kula kalih Gusti menika cocok ya nek umpamine kowe wis kowe rabimu kapan kula ta sidane kapan cita Gusti wong jodone urung teko ya dongane muga-muga kang entuk jodoh ta ngomongi kowe arep rabi kula menika sampun gesang piyambak iki nggih bojo kula sampun tilar 12 tahun yang lalu. Waduh ngene iki Pak. Gusti Yuswa pinten? Kula sampun 76. Oh ya anu kakak beradik dengan saya. Saya 63. Oh ya tebe. Lah wong kopen karo ora ra ketok ya. Wong kopen iki ya tetep umpamane Yuswane nganti semune ya tetep ketok bagus. Pokoke jalan kaki terus Gusti. Yeah. Olahraganya jalan kaki kalau pagi. Leres amargi yeah. Kalau dipun sanjangi kalian dokter kelemahan laki-laki atau perempuan itu kalau sudah usia lanjut itu kelemahannya terutama ada di kaki. Yeah. Kalau kaki tidak sering dilatih nanti akhirnya menjadi kaku dan tidak bisa berjalan normal. Leres. Akhirnya lumpuh. Ngono. Nah sing lumpuh kak. Nah iki wis lumpuh kabeh kok. Wong lanang ra sikile telu. Kok saged telu pripun ya kali? Lah sing sirat ketokke ngomongi Pak Waluyo kan tadi ketokke. Monggo panjenengan ingkang langkung kula sing kendhang golek tambahan. Monggo. Golek tambahan. Kok iso teko kono golek tambahan. Golek tambahan. Nggih. Monggo. Ngaten sembah nuwun nggih. Nggih, matur suwun Gusti. Nggih, kula tenggani wonten mriki. Nggih, matur nuwun. Niki anu dalem kesas anu bajunya itu sesak jadi anu ini pinjaman bajunya jadi lupa membawa baju panjenengan mboten ngagem menapa menapa kemawon saya waduh aku nggih matur suwun saestu kok isa nang nganggo apa pantes sampun nggih matur suwun Gusti kula kula mirengaken panjenengan iki pas awal kula wong nggih wah luar biasa nggih dilalah Kresna Dutta menika salah satu lakon favorit kula nggih nggih matur suwun nggih nggih matur sembah nuwun nggih Gusti matur nuwun nggih matur nuwun matur nuwun Gusti nggih nah saiki langgame nggih menika ingkang ngendang Mbah Waluyo oh gitu nganggo dites sik ora Mbah Mbah dites tes sekson sik ora iki Pak Kuncoro siap-siap wis to aku genah genah klerite wis to ayo Pak Kuncoro sini Mbah Waluyo di sekson terus kiki sampai Mbah Waluyo di sekson sik kok genah porang kok lipsing kok Mbah Waluyo Pak Bambang ayo Mbah Waluyo Pak Bambang sik kok dicek sik no Pak Bambang Pak Bambang tuku gedang Pak Bambang cukur rambut malah cukur ngeblok ya untuk usir ini aku mandi aku kangen
nuwun Mbak Eka.